bos yo penyebabnya kampasnya gampang jebol pan balik gampang pedot. Kocak ya, kocaknya puara. Oh ya, selai gitu. Oh ya, selai wake mangkane tak ipan bel. Niki aku kan duwe iki larang bos. Tahu ana wong takon tuku dhewe nggone miyo sekitar 500-an ngene miyo ngene bit rada gedhe tambah larang iki. Mbok 600 mbok 500 padha mbek miyo karo. Niki wis tak Dexton kabeh. Tak bongkar kabeh mang jan. Tak bakar maneh terus tak Dexton iki kuat iki. Iki Dexton materiale. Baute wis dot ya. Ucul 5 dotan. Baut iki wis lepas. Bertarik nanti, kuat nanti mantap bro. Oke masalah lho kene iki bos, tibake lho. Jower we lho, kocak ya wake. Dadi nek digas iku rondok ngene det akhire an bare kecokot gak. Gampang protol. Iki tak golekno fan bel. Ngene arek padha. Tampan 4. Cek jos mulus. Ya. Sak duwe aku stok entek. Lho padha serine kampat 4. Ya. Menamu remuk. Dadi iki gampang dedel mergone. Iki kocak, bos. Kene gak kocak ya awet. Biasane jebol srek ya gak gampang. Gak sampe kocak iki sampe iki kocak berarti ya wis parah iki nek ganti ya. Ini gak ganti ya kapan-kapan apa gak jebol terus iki. Bel entek terus. Oke.